Nggih, niku nangke pikir boten sagu-sagusu gitu. Dadi pun enten swara tanpa ngangkang ngene ngangkang ngene mung ana mung ngatur rasa sejati gitu. Iku wong Jawa ngebong nyan ngebong duka salah suci setan ngapunten iku hak leluhur. Nah, tiang Islam dan Jumatan kan Jumatan kan kumpul bareng ya ini pun hak tiang Islam. Nek tiang Hindu Buddha kan Minggu nggih ngapunten, Kristen nggih kumpul kan nggih sembahyang. Niku hak Hindu Buddha ini kan sepeninggal sing urip. Niku saged foto-foto urip bareng lah. Sugeng Rahayu, Mas Hardi. Matur suwun, Mas Hardi nggih. Kula remen sanget didolani Mas Hardi, Mbah Gareng sak rombongan. Badhe anu, Mas Hardi. Tanglet-tanglet sekedhik Mas kula. Hardi nopo anu? Nate yang sal nopo, nate ngertos enten pengalaman tiyang nggih sampun di toto ndamel rojo muka wau terus terwujud dados kenyataan. Enten pengalaman apa mboten? Misalnya BD nyuwun pengen gadah yoga jaler keturutan jaler saestu enten apa mboten rencange Mas Ardi? Nih nek yang petong enten, tapi nek tenggini kalau kan jarang ngertos, tapi nek tenggini Mbah Gareng niku mumpun enten. Niku saking keturunan nopo silsilah niku enten. Jadi itu nganggi jongkong. Tapi nek saking alam niku nggih sedulure tuwa niku mun metuki nek sampean nek gadah putra jaler napa setri mun diaturi saking pertama ibu e ngandung Oh, geng. niku kan pun saking alam tapi nek saking petung Jawa Mbah Geng, Gareng sing geng. sing Kados, kados misalnya jenengan diaturi ngoten niku mas, angsal wisik utawi angsal dawuh ngoten niku proses kejadiane pripun Mas Herdi? ya ngapunten sak durunge kan ya enten swara tanpa rupa mendalami mendalami nggih ngertos nggih kula kalih njenengan ngoten kabeh kan dereng wujud sak lengkape menungsa niku tapi nggih mung wujud nggih saged ngomong nek niki saking mriki misalnya ini saking Prabu Brawijaya nggih sanjang. Tapi kan mboten dereng wujud menungsa, lantaran tasih alus. Lah, swara tanpa rupa menika tenggene kuping, nggih, pangrungu, utawi tenggene manah, Mas Herdi. Nggih, pangrungu. Pangrungu, nggih. Nggih. Kinten-kinten antep pundi, Mas Herdi, nek swara tanpa rupa tenggene manah kali pangrungu niku? Nggih niku ngapunten nggih nek kula kan swara tanpa rupa niku nggih pun ngertos wujudnya tapi tasih samar pun wujud tiang tapi tasih samar niku pun nek teng manah niku kula mun tondo Tondo. tondo nggih Terus nek damel derek-derek nembe belajaran ngeten nggih. Niku saged to mbedakaken pundi swara tanpa rupa ingkang sejati kalih ingkang bisikan nggih Nggih. saking alusan penggoda-penggoda niku carane pripun Mas Rudi? Nggih, niku nangke pikir mboten sagu-sagusu gitu. Dadi pun enten swara tanpa rupa ngangkang ngene ngangkang ngene mung ana mung ngatur rasa sejati gitu. Dadi mboten usah nopo iki dinten kudu ngeten nggih mboten kan pasti nunggu waktu nunggu proses gitu tidak salah alamat lah kata Kersani saged mbedakaken
Pundi raos sejati kali raos yang mboten sejati pripun Mas Rudi? Nggih, ngapunten, nek raos sejati kalih mboten. Nek sejati niku, misalnya kula ajeng laku ngalor, niku pun enek sing nembusi swara. Mboten pun dipapak saking mriku. Tapi nek mboten, ana iku lagi mlaku wis kesambung. Nggih. Lah, terus sak menika kan Mas Herdi sak mantunin dere Mbah Dani tapi Mbah Garing menika lelaku nopo ingkang rutin Mas Herdi lampahi nopo meditasi utawi nopo? Ya, nek malam Jumat itu kan mulai wengi, mulai tengah wengi. Nah, Jumat siang jam 12 itu kan ya mandeng sengenge. Kan sengenge mana urip, di sini tiba urip itu bumi panguripan. Nek pulau ini kan perlambang bumi panguripan. Sing digawe saka lemah bacin, lemah bacin itu ono ini Jawa. Nah, aku kan mau menambah karo sengge urip. Nah, sengge urip niku ngai pertonto soko srengenge. Niku panas, sing sakit ngene urip sing sejati. Terus nek damel manem bae pripun carane Mas Redi? Menambah saking Gusti nggih. Nggih. Nah, temen nek tiyang urip niku kan nggih nggak ada lampu. Nek teng Indonesia ini kan nggih enten agama Islam, Hindu, Buddha kan kejawen. Nggih. Nah, niku kan sehingga kan sehingga urip awak dhewe mung kari meruski peninggalane. Berarti awak dhewe kan ya ngapunten ana agama iki awak dhewe bareng-bareng laku uga ana sing salah no iku wong Jawa ngebong menyan ngebong dupa salah nyuci setan ngapunten iku hak leluhur. Nah, tiang Islam dan Jumatan kan Jumatan kan kumpul bareng ya ini pun hak tiang Islam ya, tiang Hindu Buddha kan minggu gih ngapunten Kristen gih kumpul kan gih sembahyang ini pun hak Hindu Buddha ini kan pesep peninggal sehingga urip ini pun sakit podo-podo urip bareng lah gitu. Tiang Hindu manembah, gih. Tiang Kristen ibadah dan gereja, gih. Tiang Islam sholat. Niku janjane manfaati damel kehidupan sehari-hari nopo Mas? Ya ngapunten saking sing gawe urip niku ngapunten tiyang Islam niku saking urip Hindu Buddha saking Jawa. Lan niku manembah niku disembah kan sing gawe urip niku nek riyen-riyen niku agama niku mung panutan kalih sehingga urip utawa ratu utawa raja. Lah, mumpun mboten enten ratu kalih raja, niku entene agama yen cedhak kalih sehingga urip. Berarti tujuannya tiang menembah lintas agama yeah. Niku celak kersane saged celak kalih ingkang kuwaos ngeten nggih. Nggih. Cedak kali sing kuwasa ngoten nggih. Yeah. Nah terus nek pun celak manfaate damel kehidupan sehari-hari niku nopo kinten-kinten? Nggih, ngapunten niku ngangge ngambung seduluran. Ben supaya umat manungsa niku iso urip bebarengan utawa iso urip kathah uga ana sing jenenge ngapunten sak mungkin enten corona. Tapi nek mun manembah kan pun mangertos. Nek niku kan pun pageblok mboten corona. Riyen-riyen mboten enten sakniki pun enten nggih wahayu utawa saking silsilah saking ratu. Niku pun enten cahaya nggih biru nggih saged, putih nggih saged. Niku kan tritunggal. Bunda Haji. Nggih enten tetembungan raja ning raja Gung Binetoro sing kuat nyekel tanah Jawa. Kathah tiang manembah, nggih. Wah, dukun itu tiang Islam, utawi tiang Nasrani, tiang Hindu, tiang Buddha. Tapi, nggih tasik kangelan,
urip sesarengan, menghargai, itu mindak jujur, boten nyolongan, boten korupsi, boten mitnah liyan, boten ngrugekake tiyang, niku dilanggar sedanten. Padahal nggih pun manembah ben dinten, nggih poso Nggih. ben dinten, kenging napa, Mas? Nggih ngapunten. Nggih niku sing wong niku kan pun gadah setunggal tapi kepengin kalih ngoten. Pun gadah yata 100.000 tasih kurang 1 juta kan ngoten. Nggih niku nek mung saking sisa sing dhewe urip niku kan wong manembah. Dadi awake dhewe mung nerima. Nggih nemu ing panggung sing dhewe urip. Nek emang sugih melarat niku pun enten sing ngatur kan ngoten. Nek sakniki kan mboten kepengin wong sugih kabeh ngoten. Lan lha nek pun wonten agama niku mau ditindaki niku kan ontene kan mung nrimo ing panggung saking sing dhewe urip. Terus mekaten Mas Herdi. Misal nggih, Mas Nggih. Niki nggih sholat terus baduke ngantos ngapal. Nggih. Tapi kelakuane nggih gak karu-karuan. Wonten tiang manembah terus meditasi terus ten gereja terus, tapi nggih malingan. Lah, Nggih. wonten niku lho terus manfaate manembahe niku lho. Damel nopo jane, ngoten lho. Nggih. Ngapunten nggih. Sholat terus niku ngapunten. Ibad Al-Quran tiang niku kan mau melu-melu mau ngumumi kancane ngoten kongkongku kok suatu sregep sembayangnya sregep lo melu mimpi dereng tiang alim tapi alim ini ku mau bagian dobo dereng saking dalam. Nah nek misalnya mboten usah manembah manembahan ya Mas, nggih mboten usah ritual-ritualan nopo, sing penting pokoke urip geguyub rukun tumindak jujur, mboten iri, mboten jrengki, mboten srei, mboten jahat kali tiang niku pun cekap nopo dereng cekap Mas. Nggih ngapunten ature sing sifat tanpa rupa nggih saking nggih. alam ini kan terus sanjang awake dhewe iki saking lemah bumi panguripan awak yang walaupun diidek walaupun di gawe loro tiang nggih asal awak dhewe mangertos kan awak dhewe nglenggono asal aja dibulan balian ngoten. Nah nek masuk alam nembah niku kan pun enten perkumpulan atau organisasi niku kan sing damel rin-rinnya kan nggih pendito utawa ratu utawa pengarepe pamong praja ya digawe Islam Hindu niku kan nggih ngatur soal sisilah ibarat tiang setunggal kali tiang 10 niku sing mung ngatos mung tiang setunggal dan nah, saat niki ngapung kan tiang 1000 sing ngatos mung tiang setunggal tapi tiang setunggal niku diwene ngertos niku sing tiang 1000 niku masa bodho nggih ibarate niku enten wasit siliwangi nggih ngapunten tiang angon sing dingon itu godhong garing atau ranting garing ngapunten tiang jowo ilang jowo nih. Nah jadi posisi wong sing diingon sing diomongin niku ibarat wit sing wis garing jadi amat diuripi angel. Nah mung ono ngapunten nggih nggih berarti saged diwastani bahwa tujuanipun tiang manembah menika nggih kelakuan nopo perilaku saya sehari-hari ngoten niku Mas. Nggih. Lho berarti nek tiang niku pun kelakuane saya sehari-hari mboten usah manembah lah mboten nopo-nopo jane Mas. Nggih ngapun kan manembah kan mung ngilingi sing urip. Nah, tingkah laku ngoten niku kan mung dene wancine. Nggih. Di asta tiang nggih damel seduluran sing saya kan ngoten mboten enten sing ngene nyolong dipo paling gini tanggungi hak milik gini kancane kan ngoten berarti kelakuan saya ini gue nopo saged dipun wastani wujud manembae menungso kalih Gusti Allah ngapunten nek tiang sempun mangertos niku enten tanggungi kiambak. Oh. Tapi sing boten ngertos ibarat tiang setunggal kalih tiang sewu mau
Nggih, ibarat nggih sami. Nggih. Tapi nek pun mangertos tiyang niku ngenten tulung piyambak. Nggih, nggih, nggih. Napa Mas, terakhir pesan-pesan ingkang badhe dipun sampaikaken kali derek-derek Mas Hardi. Nggih, ngapunten nek menawi kula salah napa mboten nggih, ngapunten. Nek saking alam kok enten cahaya putih teng dhuwur ibarat celilek saka ngisor lurus teng dhuwur kok kembiar ngapunten. Teng lokasi niku utawa lokasi niku enten sesepuh utawa sing gadhahi ilmu Jawa tapi tesih dereng tuk karo sing urip. Tapi nek mumpun lurus melanteng nggih niku won dato sesepuh sing saged nopo sing saged medhake ilmu Jawa. Nggih. Nah sing cahaya biru manang niku ngapunten niku tah keturunan napa utawa tah darah biru. Niki nek anu Mas, kula angsal swanten nggih. Nggih. Duka mungkin penglihatan spiritualnya Mas Hardi nanti seperti apa? Bahwa setelah tanggal 24 nggih, sak mantune tanggal sekawan likur niki digengken atos atos. Nah, kinten-kinten nopo panjenengan gadah penglihatan batin sendiri bahwa setelah tanggal 24 niki memang badhe wonten peristiwa ageng ten Nusantara. Nopo dereng enten isik nopo pripun? Monggo, Mas. Nggih, nek enten niku pun enten. Nek apure saking alam ngapunten nggih. Mun enten tah keturunan ratu. Tah keturunan darah biru sing rindrine mun boten enten sakniki pun enten. Dadi salah sesepuh utawa para dukun ngadu ilmu niku nggon enten mboten enten gunane. Soale niku rindrine hak ratu. Niku nyuwun saking alam niku nyuwun ngumpul. Sekeng ilmu, sekeng pandita. Berarti penglihatan Mas Hardi tidak menangkap akan ada peristiwa besar misalnya kados bencana atau apa mboten nggih? Nggih, bencana niku ngapunten. Nek wahyu tritunggal niku tetep wonten. Nggih, bencana niku nggih gedhe mboten. Mboten maksudnya sak mantune tanggal sekawan likur niki tasik radi aman menurut jenengan relatif aman apa pripun? Nggih, ngapunten nggih. Nek saking cuaca alam ngapunten. Mungkin nek enten tondo cilik tapi mboten enten suarane. Niku mboten suwe, mesti wonten musibah nggih gedhe nggih apa nggih itu tetep wonten nggih kantong tiangnya lah rasane sejati teng pundi siap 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 itu matur suwun sangat Mas Hardi nggih rahayu rahayu rahayu.